Assalamualaikum. Yulimbo. Dalem kanca dhewe. Oh nggih. Menawi kepareng derek bawa. Oh, orek-orek saking kula kanca dhewe. Oh nggih. Monggo ingkang badhe paring pasumbang bawa menika sinten asmane? Kok kanca dhewe ora diserat. Menika wonten tali asih 50.000 matur sembah nuwun. Monggo dipun sepati Mataraman. Monggo yuk tutuk. Sembah nuwun. Wow, lah bener kanca dhewe iki asmane Pak Harno nek kleru. Ya. Nggih, menawi mboten klentu nggih saking Karangjati. Nggih, sugeng dalu. Nggih sugeng dalu Pak Harno. Jane bakule soto rumiyayam. Alhamdulillah. Nggih. Tapi nyuwun ngapunten wekdal niki angel kok, Bos. Lah napa? Kala wingi nasib kula mboten kepenak. Lah napa? Sareng kula niku kala wingi niku ya nggawa otor-otor niku ndelalah risak ngendalah. Oh, nggih. Adumadaan petuk kalih niku dulur kula tuwa. Sinten? Kula ijalake sepeda Honda ndase loro. Walah piye to kuwi? Nggih. Wah, wis. Ingkang ngandhap niku ndas sepeda barang sing gedhe dhuwur niku ndase glondol. Walah, wow. Ngarep ndas-ndas kok mubeng kaya jenenge dulur kok, Bos. Lah nggih. Nggih. Nggih sami laris to lan. Amin berkahe paringi sehat. Laris kira rezekine turah iso wayangan. Nggih. Nggih ngono. Nyuwun doangane mawon, Bos. Nggih, mugi saged kasembatan. Badhe paring pasumbang menapa, Pak? Nyuwun ngapunten niki modal tongap lho, Bos. Nggih. Menawi enten lepate nyuwun ngapunten. Nggih, dawa sami-sami. Weton mangap. Nggih. Langgam menapa dangdut menapa seragenan? Langgam mawon riyen. Oh, langgam nggih. Gandeng pun dalu nggih mboten pinanggih menika kangen, Bos. Oh, kangen. Oh, nggih. Duh, rajane udut ae iki ora. Ora apa-apa wis. Bayaranmu tetep utuh. Waduh. Ora utuh kok dicopot kok malah gugat nyang aku. Kangen ku tampa pomo nek kira-kira kurang njaluk sing jaipong sing jawab kuwi lak jaipong to njaluk kok ono aja njaluk iki kok sindene kemet to, Bos? Oh pripun to weh Nggih. Ngene iki sembodo Pak Paimin iki. Wah, jan. Kale tambah penyanyi. Wah iki mau dikenalke lali mau. Nggih, lah kok ndelik ya ngono kok. Oh niki. Aduh, mriki, Mbak. Wah, jan. Kaya penyanyine ayune ora. Kerja iki apa? Oh, gawane sing jaipong. Apa wis wani? Wah. Oh. Iki nyapunten Bos iki jumeneng niku. Monggo mboten napa-napa. Lah iya. Undak kemijilen. Mongsli haramu kang dadi longe hati dredeg, Bos. Napa nek dedeng santai. Kula ade cedak kali sidan ngaten iki kaya niki dredeg. Lah iya. Biasane yo vitamin ta? Biasane karaoke karaoke. Nggih. Kerokan apa karaoke? Oh slawasa nggonku nunggu Mbah
Dita niki tegese anu tenggen jenengan. Wah, alhamdulillah dhewe iki tenggen kula bos. Wah. Kepleset. Walah lah nggih to. Sing semangate nika. Anjir. Sing penting paringi sehat bakas waras. Amin. Ah, jeneng kanca nggih donga dinonga nggih, Bos. Nggih. Sliramu hangga lewo kancaku mah yen ndi ta? Mbok yen dikancani ta. Rene. Gak ora iso aku. Ngelingono rikala di noka pungkur sliramu nate ngendika Wege iki arep nyendi kok siap-siap arep mulih apa piye? Wah, tak bareng kula munggah terus arep mulai piye. Yo Tresno lahir terus ing Niki menawi kula nyuwun ngapunten, Bos. Menawi kula nderek nyampil. Oh nggih monggo. Pripun? Ingkang pundi? Wah, saka Langgame 1 kangen. 2 3 4 5 6 18. Trauma. Ketoke sing nyolok kok enten iki lho, Bos. Oh, Mbak Arum. Nggih. Barang tak ulake dek ora do kaya maplek ngeten iki. Jan mboten napa-napa. Ingkang pundi? Tes. Mbak Arum. Oh, Mbak Arum. Kali Mbak Arum. Oh, nggih, monggo Mbak Jumeneng, Mbak. Anjir. Mau dipun rencangi. Kula kok mboten diiringi dung-dung ngono. Oh, ora Beda usah. kok. Beda. Jeneng wong ayu aku mau ya disepoti. Jenengan malah apike gambyong men apik. Waduh. Wah, gambyong. Oh, kok ya ayune kaya ngene biyen ki ya sing gawe piye? Ha iya. Anjir. Aku kok gawe kok. Pintu dalam pripun? Awake dhewe kok kaya makna karo mindel. Wah, ora omong. Ibaratnya kaya jenengan kaya mimi ngono tenan. Anjir. Ngomong-ngomong apa mimi-mimina. Panjenengan Kula niku lho bos, barang ngertos ngono kok kaya mimi ana ngoten lho. Nggih. dalemipun pundi, Bapak? Tebih bos, kula saking Boyolali. Boyolalipun pundi? Duplang. Karangjati. Karangjati. Anjir. Karangjati niku lho. Karangjati. Doplang. Oh, Doplang niku Gawe Boyolali to, mawon, Mas. nggih. Oh, kula kinten tasih wongkon Klaten. Tebih. Oh, Karangjati namung Dulah kados niki pun wonten trontong-trontong. napa? Trontong-trontong. Heh? Ngertos mboten trontong-trontong. Telontong-telontong napa? Ampun namine kula niku metik kok. Untune ora enak kok. Aji ngomonge ra cetha. Sampun wonten rambu-rambu badhe rambu-rambu Dari keterangan. nggih badhe wonten badhe nimbali Mas Andri. Aje mugi-mugi amin. Bangsa borong mengke panjenengan ingkang ngasta Makelar mengke Waduh. langkung gampil to, Pak. Ya Lah, iya. gampang men tur makelari. Aje. Matur nuwun. Monggo. Monggo. Aturaken langgame. Kangen. Pitung sasi lawase gunku ngenteni mong sliramu wong bagus kang ati-ati rino wangi mung nangsun mimpi jroning ati kang reku setengah hati centang bulan yo mas yo
sembah nuwun Nggih. nyuwun. Mas, Tombok Nggih. kangen. Niki Niki- dulur kula. niki dereng janji. Oh, lagi Pak, ngene iku. Aduh ra Niki